Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu aidon nahyu murtaqibiha. Wa yajibu lan wajib aidon kalawan malih opo nahyu murtaqibiha nyegah ing wong kang migawene muharramat. Ayil muharramati tegese piro-piro kang den haramaken. Aepa iliha tegese wong kang migawene muharramat walau sobiyan lan sanajan iku bocah cilik. Waman uhu lan nyegahne ya si murtakib kohron kalawan maksa minha saking muharramat ayil muharramati tegese piro-piro kang den haramaken. In kodaro lamun kawasa ya si wong alaihi ingatase nahyi ay an nahyi tegese nyegah wal man'i lan tegese nyegah bil yadi kalawan tangan au bil lisani atau kalawan lisan. Wa ila lan lamun ta ora nono in kodaro alaihi bi an ajaja kalawan yen ta apes ya si wong minan nahyi saking nyegah wal man'i lan tegese nyegah ma'al kohri sumartane maksa bidalika kalawan mangkono murtakib wajaba mangka wajib alaihi ingatase wong ay al ajizi tegese wong kang apes andalika saking mangkono kohri opo ayun kiro yen tanga inkari ya si wong dalika ing mangkono kang den tutur ay al madkuro tegese kang den tutur minal muharramati saking piro-piro kang den haramaken. Wapa ilaha lan ing wong kang migawene muharramat ae ayyukrihahu tegese mikasengit ya si wong ing pail wayanhahu lan nyegah ya si wong ing pail biqalbihi kalawan atine wong atau biqalbihi ing dalem atine wong. Lima karena hadis rawa wis ngariwayat ing emak sapa muslimun imam muslim an Abi Sa'id al-Hudri saking sahabat Abi Sa'id al-Hudri radhiya muga mikarido sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Abi Sa'id al-Hudri annahu satune Abi Sa'id iku sami itu iku kola wis ngandika Abi Sa'id sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami itu ngarungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngandika Rasul man ra'a minkum munkaron fal yughayyirhu biyadihi man sapa wong ra'a ningali ieu si man minkum saking sira kabeh munkaron ing pamunkaran pal yughayyirhu mangka becik ngarobah ya si man ing munkar biyadihi kalawan tangane ya si man fa illam yastati mangka lamun ora kawasa ya si man pa bilisanihi mangka kari-kari kalawan lisane man fa illam yastati mangka lamun ora kawasa ya si man pa biqalbihi mangka kari-kari ing dalem ati man wadzalika lan utawi mangkono pabi qalbi wadzalika lan utawi mangkono pabi qalbi iku ad'aful imani leuwih lemahne kaimanan. Paqauluhu sallallahu alaihi wasallam mangka utawi pangandika ne Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ro'a lapad man ro'a ae absoro tegese ningali ieu si man wa alima lan ngawaruhi ieu si man wa hada lan utawi ikilah iki absoro au alima
iku aqrabu leuwih parek. Wa qauluhu lan utawi pangandikane Kangjeng Nabi minkum lapad minkum ae min hadhil ummati tegese saking ikilah iki umat lal mukhatabina ora nono kang den hitob kabeh pakot wungkul. Wa qauluhu lan utawi pangandikane Kangjeng Nabi munkaron lapad munkaron iku huwa utawi ya munkar iku ma perkara laisa ora nono pihi iku tetep ing dalem ma opo ridallahi ta'ala karidoane Allah ta'ala min qaulin saking ucapan au fa'lin atawa pagawean wal ma'rufu lan utawi ngaran ma'ruf iku didduhu lalawanane munkar. Wa qauluhu lan utawi pangandikane Kangjeng Nabi pal yughayyirhu lapad pal yughayyirhu ae pal yuzilluhu tegese mangka becik ngilangaken ya si wong ing munkar biadihi kalawan tangane ya si man fa illam yastati mangka lamun ora kawasa ya si man al ijalata ing ngilangaken bima kalawan perkara dzukira kang wis den tutur ya ma pabilisanihi mangka kari-kari kalawan lisane man. Fa illam yastati mangka lamun ora kawasa ya si man fa biqalbihi mangka kari-kari kalawan atine ya man. Wa qauluhu lan utawi mangkono wa qauluhu lan utawi pangandikane Nabi wa dzalika adapul imani lapad wa dzalika adapul iman ae aqallu samratil imani tegese leuwih kidike buahne kaimanan. Idfihi karena iku tetap ing dalam kolbi al karohatu utawi mika sengit pakot wungkul. Wa qad jaa lan nyata wastu meka fi riwayatin ing dalam riwayat sawiji walaisa waro adzalika minal iman. Lapadkeun. Lapad walaisa waro adzalika minal imani. Mana walaisa lan ora nono iku waro adzalika saburi ne mangkono kang den tutur minal imani saking kaimanan opo habbata khordalin sasiki kang cilik ae lam yabki tegese ora kari waro'a hadhil muratabati ing dalam saburine ikilah iki martabat opo martabatun martabat akhara kang weneh li annahu karena satuhune kalakuan idza lam yukrihu tatkala ora mika sengit ya wong ing munkar biqalbihi ing dalam atine ya si wong faqad rodiya mangka nyata wis mikarido ya si wong bil maksiati kalawan maksiat walaisa lan ora nono opo dalika mangkono idlam yukrihu biqalbih iku min sya'nil imani saking kalakuan iman. Paulima mangka den weruhi min zalika saking mangkono kang den tutur opo annahu satune kalakuan layak pi ora nyukupi opo al wa'du mituturan liman kadue uang amkanahu kang kongang ya si man amkanahu kang kongang ing man opo ijalatuhu ngilangaken munkar bil yadi kalawan tangan wala karohatal qalbi lan ora ono mika sengit ing dalam ati liman kadue wong kodaro kang kawasa ya si man alan nahyi ing atase nyegah bil lisani kalawan lisan. Tanbihun utawi ikilah iki pepeling sawiji la ta'arodo ora ono parebutan orang nopato jaiyah cenah ta'arud baina qaulihi sallallahu alaihi wasallam ing dalam antarane pangandikane Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkaron fal yughayyirhu ila akhirih lapad man ra'a minkum munkaron fal yughayyirhu ila akhirih teka
teka maring akhir hadis. Wa baina qoulihi ta'ala lan ing dalem antarane pangandikane Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Maknane wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang wis iman ya siladina alaikum tetep ing atase sira kabeh anfusakum ing awak sira kabeh la yadurrukum ora bakal ngamadorotaken ing sira kabeh sapa man wong dola kang wis nyasaraken ya si iman idah tadaitum tatkala narima pituduh sira kabeh. Id maknahu karena utawi maknane ayat pangandika Allah indal muhakkikina ing dalem mungguh ulama ahli tahqiq kabeh innakum satuhune sira kabeh idza fa'altum tatkala migawe sira kabeh ma ing perkara kalabtum kang wis kaperdih sira kabeh bihi kalawan ma la yadurrukum ora bakal ngamadorotaken ing sira kabeh apa taksiru goirikum PPK ne salian sira kabeh. Wa idza kana lan tatkala ono ya si wong kadzalika kaya mangkono kang den tutur pamima mangka iku setengah saking perkara kulipa kang wis den taklif bihi kalawan ma opo al amru marentah bil ma'rufi kalawan kabagusan wan nahyu lan nyegah anil munkari saking pamunkaran fa ida pa'ala mangkatat kalami gawe ya si wong dalika ing mangkono amar ma'ruf nahi munkar walam yamtasil lan ora nohoni sopo al mukhotobu wong kang den hitob atau wong kang den ajak wong kang den parentah pala ataba pala utiba mangka ora nono kacela ya si man ya si wong ba'da zalika ing dalam sause mangkono amar ma'ruf amru bil ma'ruf alal fa'ili ing atase wong kang migawe likaunihi karena ono ne ya si wong iku ada ma nohoni perkara alaihi kang wajib ing atase wong fa innama alaihi pasti ne iku tetep ing atase wong al amru utawi marentah lal qabulu ora nono den tarima hakada eling-eling kaya iki apadahu usmaidahaken ing za sapa Ahmadul Pusni Syekh Ahmad Al Pusni kagok ketik deui wa yajibu lan wajib ala kulli mukallafin ing atase saban-saban wong mukallaf apa muparaqatu maudi il maksiati pipisahan ing panggonan maksiat ayatajan naba tegese ngadohi iya si mukallaf majalis asui ing piro-piro majlis kang ala khususon kalawan tangtu majalis ajuri ing piro-piro majlis dosa wal batili lan kaluluputan wariswati kudo isui atau kodo isui lan nyogok ne atau tempat nyogok ne piro-piro hakim kang ala alladina tegese wong akeh badalu kang wis ngaganti ya siladina kabeh wa anil haqi lan saking mujawajah wa anil haqi lan ngaliwatan saking kang bener adalu wis wes adil ya si ladina walil harami lan kadue kang haram akalu mangan ya si ladina qalahu us ngandika ing kawal sopo al Pusni Imam Pusni
wal haramu lan utawi kang haram min haitsu wasbihi saking sakira-kira nyipatane ya haram bil hurmati kalawan haram iku ma perkara tawa ada kang wis ngancam sapa Allahu Gusti Allah murtaqibahu ing wong kang migawe nikmat ai pa ilahu tegese wong kang migawe nikmat bila udrin kalawan ora nono udur bil iqabi kalawan siksaan ai biwuku il iqabi tegese kalawan tiba ne siksaan fil akhirati ing dalam akhirat adlan karena keadilan minhu ta'ala saking Allah ta'ala wa yakfi lan nyukupi bisidkil iqabi ing dalam ambenere siksaan opo wujuduhu ono ne iqab liwahidin kadue wong sawiji minal usoti saking kang maksiat ma'al afwi sumartane pangampuraan goirihi saking liyane wahid apadahu wis maidahaken ing kaul sapa al mahali seh mahali wa wa'ada lan ngajangjiaken Allah tarikahu ing wong kang ninggalaken nikmat ai imtisalan tegese nohoni bisawabi kalawan ganjaran pal imtisalu mangka utawi ngaran imtisal iku huwa utawi ya imtisal iku bi ayyakupa kalawan yen tanyegah ya si wong nafsahu ing awakne ya wong anil harami saking kang haram lida inahyi syar'i karena pangajak larangane agama bihilapi ma kalawan perbedane perkara lau tarokahu lamun ninggalaken ya si wong ing haram linahwi khaufin karena umpama wedi min makhlukin saking makhluk au hayain atawa isin minhu saking makhluk au ajaja atawa apes ya si wong anhu saking haram pala yusabu mangka ora bakal den ganjar opo alaihi ingatase wong wa kadzalan kaya ikilah iki intarokahu lamun ninggalaken ya si wong ing haram bila qasdin kalawan ora nono pasejaan kama kaya barang pi takriri Syekh Ahmad Ad-Dimyati ing dalem takriran Syekh Ahmad Ad-Dimyati paslun fi auqati sholati.